upama woh-wohan samane pisang sing lagi arep suluh ka lho, Nduk. Ngerti? Mula yen woh-wohan pisang arep suluh niku akeh codot-codot sing arep ngowok-ngowok brongsongmu. Nggih, leres. Dadi, Nduk, sampean kudu hati-hati cah tenan Cahayu ya. Nggih. Pinter-pinter membawa diri. Aja sampe niken terus ngene iki. Sing celuk-celuk niken. Dot codot iki lho gedangku, brongsongku wowok-wowokan. Aja nganti ya, Nduk, tenan lho. Sing ngono Ibu Kesi mbiyen kuwi Nduk malah. Yo ora. Ya aku kan kalem. Iya. Ping pindhone awakmu ki tak ibaratke kaya kuwi lho, Nduk. Kembang sing lagi mekar Cahayu. Wangi arum gandamu wong sak donya sasat ngerti niken salindri. Ayo. Mula ati-ati yen kembang kuwi lagi wangi, mengko bakale akeh kembang-kembang sing bakal ngisep madumu, Nduk. Kombang. Kombang. Nggih. Tawon, minyak tawon. Ya, mula hati-hati ya, Nduk. Contonan bapakmu karo ibumu iki. Senadyan to wis tuwek 15 tahun, bapakmu iki panggah karo ibu panggah setia, ora aneh-aneh ngono. Oh, ngaten nggih. Ya saiki omong ndang. Niku lek teng dhuwur panggung lek teng ngisor nggih setia to, Pak? Setia. Sampe ra tau to krungu kabar dalang Cahyukun tadi njarake wong wedok liya ora tau. Tahu. Kapan? Dek wingi Mas kula napa ibuke majang status tahun jenengan niku nyanyi kalih sinden sapa? Anu Mbak Sapa? Elisa, sampean jarake Mbak Elisa yo. Ya gur kae tok, liyane renek ya. Kayak pas kilaf kae nduk aku pasan. Ayo. Coba kaya apa yo? Coba patek songo. Coba. Niken Salindri Pengkerbab Bu Kesi. Ya. Kayune ora wasa jati. Para lenggah tepuk tangan luar biasa ya. Godhong kinar yaro mambe
Luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan ya elak iki. Terima kasih tinggi pemanasan. Ya. Saged istirahat sebentar sih, Nduk. Wah. Jane lek iki Bu Kesi karo Niken iki ngono wong loro nang prapatan Siman ngono bah entuke akeh jane iki. Lah iya. Ayo ganti saiki bintange sing saka Wonogiri. Sapa? Mas Gareng Tralala. Ayo. Serampatke, Co. Yuk, ngurmati Mas Gareng Tralala. Oke. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk, Pak Cahyo. Waduh dikompliti elok tenan. Komplit wong batih kudu kabeh kenal, Pak. Nggih, syukur. Sehat nggih, Mas? Awit donga pangestu Pak Cahyo, kula pinaringan sehat walafiat saged sowan mriki nunggil kalian Pak Cahyo sak rombongan Madangkara, Pak. Syukur. Jam pinten niki wau rawuhe? Nggih, baris mawon nembe kemawon, Pak. Nyun pangapunten niki teko kula randhat. Sebabe nggih pejana sore pun kula angkah dugi mriki. Terus ning dalan mlebet mriki pun buntu, Pak, mboten saged mlebet malih. Sebabe saka akeh sing rawuh. Kathah penonton, kathah sing rawuh, kathah parkiran, Pak. Wah, luar biasa elok. Wah, golek parkiran lah niki kanggene kula, kanggene kanca-kanca YouTuber rekor penonton terbanyak di Jawa Timur, Pak niki. Siwalan. Luar biasa. Ayo iki permulaan yang bagus, tegese iki pancen sukses, sing rawuh pirang-pirang, mula ya men iso dadi penggalian para panitia, Bu Lurah. Monggo pripun arep setahun pisan apa seminggu pisan le wayangan. Ayo. Wah, nggih. Niki tergantung kalian Bu Lurah ngeten niki. Nggih. Namung menawi kula lurahe mriki pripun? Nonton kawontenan antusias warga masyarakat sing kados ngeten senenge kalih budaya, menawi saged malah pendak sasi Pak kula wayangan umpami kula lurahe mriki. Pendak sasi? Nggih. Tujuane ben piye kuwi? Ya ben sejahtera kanca seniman, Pak. Ya
Lek nganti pendak sasi iki mesake bulurah. Nggih, paling mboten setahun pisan. Ah, ya lek pendak sasi Nggih. mesti daleme bulurah ditulisi Lurah Sidoludes ngono malian. Nggih sing baku saged wayangan melih niki awal yang bagus, awal yang baik, mangke saben tahun wayangan melih. Setuju nggih? Setuju ngeten niki, setuju. Nganti kok tahun ngarep ora wayangan meneh, rugi Pak ngeten niki. Sing rugi sapa? Nggih Pak Cahyo sak kanca klebu kula. Niku rugi Pak. Soale ngeten niki genah kesejahteraan hidup terjamin Pak ngeten niki. Leres, Saestu Pak, parkir sepeda motor niku puluhan ribu. Daftaripun wonten dereng mobil. Ngantos mlaku mriki kula diarak kalih panitia. Wonten penonton iki garenge nggih. Lah kok sing mriki nggih enten iki malinge iki masa. Nggih. Mungkin Pripun? bersih desa wonten ing Siwalan nggih Pak nggih, Desa Siwalan, Kecamatan Melarak, Kabupaten Ponorogo. Mugi kasembadan ingkang dipun sedya warga masyarakat kanthi tata cara bersih desa wonten ing dalu punika. Kasembadan napa ingkang dados cita-citanipun warga masyarakat mriki, tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Allahumma amin. Amin. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kentir kali kesentir kecemplung kedung kali bengawan keseser rambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati Donaloyo tulak sawan Bali dalan. Warga masyarakat Desa Siwalan sehat kabeh jasmani rohani. Allahumma amin. Allahumma ana sing mriksani wayang kok masuk angin dugi dalem pinaringan sehat. Allahumma amin. Ana sing gerah bar nanggap wayang Pak Cahyo Kundadi sesuk pinar Pak dukun Pak nggih jagani Pak yang apa-apa kudu iso Pak. Sasi poso ngoten nika nek ora nek tanggapan nggih ngujubke kondangan kok Pak. Ning niku sae lho, Nggih kabeh donga Pak, nek kanggene kula ndonga apik kanggo Allah. Bener. Nggih. Jan. Bu Lurah asmane Ibu Novi Dwi Hermawati. Ibu Novi. Pun panggih kali Bu Lurah. Sak anu dereng. Hah? Sing panjenengan tek ora ngerti piye. Kula lho mergo teko kula kan telat to Pak. Mula dalu niki kula nggih kudu kenal, kudu salaman kalih Bu Lurah. Soale niki menyangkut hidup kula 3 hari kedurah. Lah nganti keri kene kan ya bahaya. Mergo aku ngerti lek anak piyayimu. Paringanipun saking Ibu Samad nggih, mugi-mugi berkah barokah nggih. Anu Bu Lurah sing bar duet kalih Pak Camat ngoten nggih. Mugi berkah barokah. Nggih tumbas kathok jero. Aja. Ah wong pun 3 dina ra mulih kok. Terima kasih. Yo. Alhamdulillah saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Desa Bersinar Desa Siwalan Kecamatan Melarak Kabupaten Ponorogo. Ya, ini dalam rangka acara bersih desa khususnya buat Bu Lurah dan juga Pak Camat. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Rezeki ingkang kathah barokah sedaya diamini Pak Bu. Terus semoga terhindar dari utang-utang. Semoga terhindar dari penyakit-penyakit maupun virus-virus. Amin. Apalagi zaman sekarang itu virus corona sudah menghilang. Kita ganti dengan virus cocok tangga. Apa kuwi cocok tangga? Wireng.
Iya, saya mengucapkan selamat malam Sugeng Dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu Cak Ayu. Sehat, Bapak? Iya, kosok baline aman ya sehat walafiat ya. Mergo sampean sing tresnani piyai akeh, ya toh. Iya. Dadi awake dijogo kuwi. Iya, Bapak kesini tadi datangnya jam berapa, Bapak? Jam 6 wis teko kene, Nduk. Oh, jam 6. Oh iya iya iya. Tadi pondokannya kan Itu loh, enggak di situ, di sini ini. Oh iya, lah ya Belakang. di sini toh. Di Iya sini iya nih. iya iya. Itu bangunannya baru itu. Oh gitu. Iya. Oh iya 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 iya. Baru direhab oleh para pemerintah desa sehingga bersih sekali loh. iya toh. Yang di belakang tadi. Iya, iya. Enggak, Bapak. Enak dulu. Nduk, ayo anakku wedok, muga-muga sehat terus, Nduk. Yo alah Bu Kesi. Ayo. Bapak Ibu kucen leh jos gandes. Nduk. Niken. Enggak. Ah, ngono kuwi, nggih, ngono Oke kuwi. baik, kalau begitu kita nembang yang kasar-kasar ya Bapak ya. Ya, betul, betul. Ngono. Ning kuwi gagasan to mesake lho, iki lho. Kuwi lho. Apakah ini peliharaan saya yang ada di rumah? Kowe lho karo wong tua ket mau kok wong tua mbok doni bokong, mbok doni silit. Astagfirullahaladzim. Kok kamu bilang kayak gitu toh? Lho piye Oh to? yang ngedali bokong sama silit lu siapa? Kok malah Oh kamu mbok loh yang di situ sendiri. Lah, kok Seharusnya ngene, Mbok? kalau saya memperkenalkan diri di sini supaya kamu tidak saya bokongi, seharusnya kamu di sini. Udah di situ. Tarene, sing tua ngalar. Weh. Apa enek witiknya Udah iki? telat. Bahasa Indonesiane witikno ki apa lak ya witiknya. Iya. Udah telat atau udah olehku perkenalan. Ya kenalan ora apa-apa. Wes kenal kok. Lah kowe rasir karo bonik. Oh iya. Akrab Blek. dadi plek. Saking iya. akrabe ngantek plek. Apa itu plek-plek? Sehat? Alhamdulillah sehat Pak De. Piye? Pipis sik lancar? Sampeyan wi lho pipis sik lancar apa ora? Aku sehat lancar karena aku Kayak selalu jare minum kencing. biomoringa. Malah. Hasil kencingnya tadi. Malah kena nggo pondasi omah. Oh, Iki ndas wis pasurung iki. Ah, sudah Mbok sudah. sampluki ae kan. Iki cik pendak Saya benak. pendak sasi cik dipajeki kok ya. Wis, nah wis. Udah ganteng sekali. Kenapa toh kok ganteng-ganteng kok dilabur putih kayak pocong gitu? Kamu itu seharusnya itu nggak pantas loh jadi gareng. Lah terus Jadi anoman saja. Anoman apa ndek buntut? duwe, Pak? Endi? Ndi? Ya ora patek ketoki, Pak. Duwe. Delok. Wah, ora aja nonton buntut-buntutku cilik. Ora ketok. Sakmene. Semene. Ini anak seumuran Dik Niken itu merasa ingin tahunya kan tinggi, Pak. Dadi Penasaran iki kok nek terus. Dilanggati, Pak. Iki kok tenan aku kelakon kon udo neng kene, Pak, iki kok, Pak. Bahaya niki. Lah iya mula kuwi. Lagi ngene, Nduk. Ayu, pinter, nembang apik. Terima kasih. Pomo kowe anakku tenan, Nduk. Nyapa Pak De? Mesti wis paman banggane, mesti gak oleh nyanyi ya ta? Tak kok nyanyi aku ngade duwite tok kok malahan kok. Tenan pomo anakku nus tenan, Nduk. Pek bapak ya. Kok pe bapak piye? Sampean gelem to duwe anak aku? Umpama Nduk kowe ra ndek bapak, aku sanggup dadi bapak. Ya ampun. Umpama kowe gak duwe ibu, aku ya sanggup dadi ibu. Ya ampun. Yen aku rante kowe? Ya aku sanggup dadi sliramu Cahayu. Yen aku rante kire? Sauri reng. Kan jarene yen apa jenenge aku rante bapak sampean, Aku sanggup dadi bapakmu. yen aku rante ibu? Aku sanggup dadi ibumu. Wah, terus yen aku apa ra duwe aku? Rande apa? Jadi sampean sanggup dadi aku kuwi mau lho. Lha ya aku sanggup dadi kowe. Terus lek aku rante kire? Aku sanggup nukokke rantene, Nduk. Lah kan aku rante kiri Ah, ora kah, ndak kon dilatih terus aku. Iki ngene lho, Reng, nggih. Napa, Pak? Iki akeh. Boting sing dereng saged mengke kagem taun ngajeng, Pak. Iya, heeh.
Malah ngenteni setahun. Soale iringane niki klasik gamelan. Nggih. Mboten ngangge elektun. Mula Pak Camat wau nembangipun nggih blero merga kulino diringi elektun Pak Camat wau. Iya. Sing ndi nduk niken sing kok Sing disene? ndi Cahayu? Sing ndi? Arep nembangi Wau sing ndi? enten pamanyunan selendang biru, Ya. gitu. Selendang biru ki sing selendang biru. Lho Mas. Bisa toh? Ya. nggih. Ya nek Kitir Sumilir. Loh, piye to iki? Sing to, omonganmu mbok sing cetha to, Nduk. Mau wonten sing ngersake lagu Selendang Selendang Biru. Biru. Lagu Selendang Biru ki sing piye to, Nduk? Sing larase slendro kae to? Selendang biru. Kuwi lek sing gamelan, Heeh. lek sing musik gak ngono. Sing musik piye? Nek sing musik ki piye-piye, Bu? Sing kuwi lho. Udu kuwi. Sing yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Nah, saiki sing Selendang Biru sing klasik apa sing kuwi mau? Kitir Sumilir mawon. Loh. Oh, nduk bener kuwi nduk, bener Kitir Sumilir. Mumpung kanca-kanca wis bar latihan kuwi. Ini lagi viral ini di TikTok ini. Siapa penabuhnya? Loh, Madangkara. Madangkara. PS dengan Niken Salindri Mayangkara. Mayangkara. Iki pengendalian Jepangnya Mas Nopal. Apal kowe nduk karo Noval? Hafal. Wong kuwi biyen tau dadi apa mantane sinden kula. Oh. Novalik Ha, ada mong yo. tahu dadi mantane Sindenku. Sudah banyak korban yang berjatuhan. Malah. Ya nduk, coba nggih gebrak swasana. Nggih. Nggih. Kitir Sumilir. Yuk, dados. Ayo Pak De. Hei. Hai. Caranan nduk. Yo. Ayo Niken. Tanganku ngambaran nembus mega. Lintang sasulok padang rembulan. Tak kelian nangendi si manjang. Kirimi layang kitir tak sampir keangin sumapan kaya aku bisa gegem lintang rangkal indahing rembulan.
lek nyeleng nih kan ya, Jos. Apik, celenge ra iso minger nabraki kancane. Lho celenge ning ndi ya ngono kuwi ora iso menggok pancen. Dadi, Pak, dadi. Wah, lah iki Sing masak ngersake sapa to ya? Dadak mesti weling ora asal nganggo Lho sing jaran. milih ya dhek dhewe lho. Dadak kaya ngene. Niki sinten? Lho, emoh iki. Oh, iki kuwi apa? Oh, minyak. Minyak telon cap 3 anak. Minyak apa? Oh, ditulis. Oh, japaran, minyak japaran, Pak. Minyak japaran, Pak. Minyak japaran, iya. Nggih. Minyak japaran, minyak. Wah, minyak japaran sing duwe sapa ya? Sing duwe. Wah, ibu-ibu enten sing ngasta mboten niki ibu-ibu. Ibu-ibu enten sing ngasta minyak japaran mboten iki iki. lho malian. Wah, kujur iki. Eneke lengok lentekno piye ta, Nduk? Oh, iki minyak japaran. Ora gelem, Reng. Lah wong fresh kerok, Pak. Iki ora iki yo koclok iki yo. Wong minyak japaran kok fresh ker. Buka. Oh, ben dibuka. Manut to, Reng. Lah ya udu ta, kandhane sengir-sengir piye ngono kok, Nduk. Sing duwe minyak ki sok niki. Nggih. Oh, nggih. Apa? Golek apa? Reng ki lho dituting, Reng. Ki, Reng. Oh, ngen tas e. Oh, ning tes eneng. Oh iya. Soale nek ora rasa ngetokke jaranan, Pak. Aku ora ngetokke. Gawe repot wong sak kecamatan ngene iki senengane. Ora sak kecamatan sing repot kowe dhewe iki ora. Sing endi, Nduk? Kok empuk-empuk oh sotek udu tes. Koprok kowe kok ora. Ini tenan supar. Gugup to, gugup. Nonton apa piye? Ora mau. Ki, udu. Golek dhewe. Uyuk. Alon-alon, sabar, Nduk, sabar. Semene kok ora nek duwite to. Sing ndi? Alon-alon. Sing ireng ki ndi? Iki jero kene ora. Jero iki udu. Iki senes. Iki senes nggih, senes. Alah Gusti. Ai. Sabar. Golekno to, Reng, golekno. Sumpah lho, Pak. Mbok dewaki kula, Pak. Mosok to reneng. Lho renek lho, Pak. Nang ngendi jan? Minyak kok gek ora kegawa, Nduk. Si alon-alon. Alon-alon Cahayu. Kuwi, Nduk, coba, Nduk, kuwi, Nduk. Ngene iki ora sak baene kok, Pak Yoyok. Ngeten iki ora sak baene. Waduh. Teki tenan Ini sumpah. penonton. Duduk, Mas. Ken, kok mbok ombe to. Reng, kuwi piye, Reng? Bis neng Wonogiri jam piro? Kok malah minggat. Tak keprok kowe kok. Wedi tenan sumpah, Pak. Aku nyegat bis kowe aku ning. Kuwi lho. Iya. Taman ono, Reng, taman ono. Ono ngoleske. Ngoleske. Ken. Dilepeh. Taman ono. Walik, Reng, walik. Malah dicokot ku lato-latomu. Oh, dudu kuwi ora ngono. Oh, koprol, salto, Reng, salto.
Wah, iki medeni. Urung salto kok ngeploki. Wis semangat to ya, urung berarti ya. Kapan lemu salto? Wis salto ping pira ki mau? Gareng wedi tenan gareng. Ayo, kaya petuk mendring gareng. Niki marine pripun, Pak? Lambu mung karo kowe lho joget mau kaya Aku kurang akon jarak. kuwi lho apa nangis lho Reng, nangis Reng. Nggih. Reng. Sing wis-wis ngono ki marine malah yen dinedit. Engko dhuwit to? Duit. Heeh, kowe laris. Kula kirene lagi golek kok piye to? Ora kowe mendhi sangu kowe mendhi sangu. Ora. Tasmu nendi to tasmu? Anu, ketinggalan ten mobil Pak, adoh parkire teng kantor. Bu, anu Pak Camat ngampil 100 riyen Pak. Ngapunten Pak. Mangke coplok gaji nggih mboten napa-napa Pak. Nggih. Oh, maem tombo. Iki moh ya wis. Balekno Reng. Dibalekne sing duwe no. Anu Pak. Oh, Bu to nggih. Gareng gugup tenan. Bu. Mangga Bu, ngapunten Bu. Nggih. Kula anu madoske tombol kanu genduk riyen. Nggih. Iki tombone iki. Menyan, Pak. Oh. Ora gelem no. Wah, cilaka Reng iki Reng. Allah, ya Allah. Iki gelem. Iki. Moy. Iki mbok sing iso nyerateni sapa ya. Dadi pocong. Ketoke kuwi ya mene isyarat karo kowe Reng iki. Kowe iso nambani ra? Ora iso Pak. Ora iso nambani tenan. Sumpah. Aku ayat kursi tak apalno ora apal-apal lho Pak. Sing kok apalne mejane kok kowe ya ora. Ayat dingklek iso aku. Kene lek ra aku sing ngatasi ra rampung. Lu ndut. Apa? Udut. Apa? Ciu. Cium mulut. Apa kuwi? Apa? Maam. Maaf. Oh, Gedang, Pak. Gedang, oh, Pak. Gedang, Pak. Kaya ngene kok gedang yo renek piye apa. Wong gayenge kaya ngene kok. Sabar sik. Oh. Iya. Kuwi lho Pak Koramil gedange Pak rene. Kayak bubuk to? Iya. Oh. Nggih. Siji. Allah. Wong gur sak gedang. Kene Pak. Aja kowe ora mari-mari lek kowe. Terlalu. Coba Ngawut malah kok pangan dhewe. Encuk ya. Oh, medar. Nek nduk aku sing iso. Masa poconge muni dancuk. Dirapali Pak. Salam. Selamatan. Mari ya. Gedang digeget pamrih men Padang. Ora. Ora. Ojo. Nduk. Ampun Pak. Aku Ampun Pak. ngene lho. Nduk, niken. Jarene. Nggih. Sing kok dahar lak gedang. Gedang. Barang kuwi digeget men iso Padang. Sehat Reng, pisan Reng. Wis, mari. Wis aja kok jarak neh wis. Boten tak jarak. Piye? Tangi nduk ya. Kuwi enak turu. Asem. Keren. Turu dengkulmu. Ah perasaan kat mau turu to
to, Pak De? Turu kanca sak kecamatan mumet mikir kowe kok. Papa. Ini tadi gimana kok tasku bisa seperti ini? Gareng. Ayo. Kamu tadi habis nyolong duitku ya, Pak? Heeh, kuwi gareng nyopet mau. Ora sumpah. Mau kowe iki mau pokoknya jumlah dompet ning kene pokoknya enek 10 juta nganti kelong 5 juta berarti 5 juta ngijoli ndasmu. ngerti yang ngene ra mangkat aku. Kowe mau lak critane iki kesuruh. Tidak butuh cerita, Pak De Gareng. Saya tadi tidur di sini. Lah salah lho, turu kok ya ora ning kono, kok ning kene. Lah gak tahu tadi gimana ceritanya. Lah iya, aku ora nggawa apa-apa, Nduk. Aku golek minyak tok iki tenan, sumpah. Lah kok kaya ngene? Ya iki namanya ndak boleh loh ini ngorat-ngarit tase wong ki. Iya tak lebokke. Iya tak lebokke. Pak, tenan sumpah ngene iki ameng-ameng nyawa aku tenan ngene iki. Wes sebagai ijolnya? Sebagai ijolnya kamu mau nyanyi nggak sama aku? Mau. Aja meneh kok nyanyi to. Adus barang kowe gelem aku Eh. ayo. Maksude iki lak ngedusi supayane ilang sukertone niku lho. Iya, heeh, sesuci. Sesuci karep kula niku. Melu kok sik aku kok. Nyanyi Nurutono Ayo. Bang. Heeh. Apa? Apa iso? Kamu bisa lagu apa kalau Madangkara ya semuanya bisa. Madangkara sing latih sapa rumah sana? Kalau gitu aku minta tes nada dulu, Mas. Nadane C. Bass. Wes, gamelan iki. Belok 6. Anu kegeden M apa S ngono wae. Kuwi kaos ya ngawut ya. Sapira, Pak De? Oke. Pindho samudra pas. Wo kuwi to. Ayo ndang. Kuwi to. Ah. Lamunan Pak. Lamunan ngene kan. Nggih. Ngene. Sampeyan bagian Timbangane aku pindho. kok dikon ngijoli duit 5 juta, Pak. Ah. Wis nyanyi niki mawon. Ah, lah iki slendro. Niku slendro, Pak. Ah. Ayo ben muni sik. Slendro iki sing iki, Mas. Sing iki nggih. Ah. Pindha samudra pasang. Pas to? Heeh. Ha iya, aku lahir wis kalungan gender kok. Waduh, lelet. Semono. Ya. Musik. Ora Ya. enek musike. Oh iso kan? Iso. Siap iki. Siap. Ya. Gamelan Oh, siap. iya. Nggih. Madangkara kok ya. Ya. Madangkara sing nyanyi Mayangkara karo Bayangkara. Sapa Bayangkara? Lihat iki. Ya so, diaturake iki pancen lagi viral. Ayo. Lamunan oleh Mbak Niken dan juga Mas Gareng Tralala. Oke, yuk.
untuk genduk Niken. Alhamdulillah, ini Ya. tadi sudah 5 lagu, terima kasih. Iya, 5 lagu tidurnya setengah jam. Gendok Niken saged Nggih. istirahat riyen nduk sampean. Boleh. Istirahat sih, istirahat sih. Iki genti Mbak Yumu Madangkarai tak tampilke. Ayo.